Jaman saiki pancen wis berubah, akeh wong tani sing ora garap sawah. Diteki pabrik lan gedung sekolah, mulane wong tani ora panen gabah. Dadi wong tani pancene soro, nyambut gawene direwangi goyo. Budale esuk sampe sedina, saking abote nandur polo wijo. Sing paling penak dadi sopir prau tuk, nek oleh muatan gak pisan gak pindho. Duwike akeh dasar jom duwe tuku, mulane bojone sampe kliwat loro. Seje maneh barek sopir taksi, pacare abot tapi di ati-ati. Nyambut kesedino pikire merdiki, kayane gak cukup bojone diseneni. Lah nek aku nok pasar putat, aku dodol jeruk karo buah apokat. Budalku esuk mule ku japapa direwangi bojoku dodolan donat. Bojoku panceni yo duwe donat, mintur-mintur kaya buah tomat. Tak sawang sangar akati yo hebat, rupane ireng semu-semu coklat. Donati bojoku pancen yo nyoto, sing digawe lepung beras Jawa. Kuri kenyil-kenyil nek tak rasakno, sebab donati bojoku bolongane gak pate ombo.
semanten telur piatur kula menawi kula lepat nyuwun sewu.